panggilkan all artis Indonesia, Mas Munir. Yo Mbak Yeyen bersama Bergiwo, ada Mbak Rini encesnya Indonesia, Mbak Rini, ada Mbak Kiki Marino, ada Mbak Fenty Mutiara, ada Mbak Eva Karisma, kemudian ada Mas Sarijan, ada Mas Iin, kemudian ada Bobo Kirno. Yuk bersama konco-konco campur sari Kuntilanas. Matur suwun kadheraken sangang ketepian sak juwose. Yuk ayo konco ayo ayahi karyane praja ini ukur kuno tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo liyane negara iki telu papan diulang-ulangake masih ing garang putih olo besok terbaris olo besok terbaris olo besok terbaris olo besok terbaris. Ayo ayahi karyane praja kene kukur kuno tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara iki telu maju papat diulang-ulangake masih ing garang putih olo
Jahe warna poyang bayi ada satu. Jahe warna poyang kumle ada satu. Jahe warna perasaan poyang bayi ada satu. Jahe warna poyang kumle ada satu. Jahe warna perasaan Wah, Jan. Oke, iki pemenang lomba bergoyang juara 1 Mas Sarijan. Juara 2 Mbak Inces. Iki goyangnya mantep tadi, luar biasa totalitas. Berarti katarak. Apa, Pak De? Pak De. Yes. Nun ngapunten iki gandeng ada Mbak Anita. Ada Mbak Anita. Tuh. Ada teman kita seniman. Beliau juga campurannya ada di Ngudi Laras. Beliau sampun ke Parangrawo. Karena jauh-jauh dari kota Medan. Dari kota Medan. Kemon baby. Kemon. Anita. Langsung. Untuk Anda. Mbak Bersama. Anita. Indonesia. Ngudi Laras. Sak Jose. Kak Jose. Nah ini Mbak Anita Pondok Gede mana?